Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya dalasan kula ora ting sagung dumadi. Para sepuh pilih sepuh ingkang tansah pinundipun. Para tamu kakung putri muda werda ingkang sanget kula tresnani. Malikipun ingkang kinurmatan Eyang Radinyanten Erna Yudiawati dalasan Eyang Sri Lestari. Ugi boten katalumpen sungkem katur Ibu Titi Ihsan ingkang sampun merapepisaken acara menika. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi kathah kanikmatan katitik wonten ing kawedangan dinten menika dinten Rebo Surya kaping kalih ing wulan Juni warsa 2021 panjenengan sadaya dalasan kula saged sesarengan samangke ngestreni tata cara pedhak siten pedhak turun saking sahandap sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung Prabu Nyokro Kusumo Senopati Ngalogo Mataram inggih punika Raden Mikael Rajaswa Hartono utawi adik raja menika putra kagungipun Bapak Louis Riki Hartono dalasan Ibu Raden Nganten Margareta Pramesita Dona. Acara badhe enggal kawiwitan lan samangke katur dumateng Bapak Louis Riki Hartono paring pambagi harja dumateng para tamu kalajengaken mimpin donga.